Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang. Pindha kumbang ngajaping tawang. Susuh angin ngendi nggone. Oh. Bagong, Nun. Destun temen ing atase amung derajating kita kok ngosak asik kayangan kaya mangkene. Nek kula ora diwarahi namun kula bakal marahi kula. Putra panjenengan Sang Hyang Bathara Indra mentala kalih kula ngendikane didhawuhi kalih sampeyan nek Bagong ora gelem bali Bagong kon nyirnake. Ngono ha. Mergo kita ngorak-arik kayangan, kita wis keluputan jejering titah wani munggah ning kayangan. Sowan kula ora apik-apik to pikulan? Pikulun. Ha, pikulun. Kula pengen ngerti bapak kula niku sapa? Kula gugat teng kayangan niku pengen ngerti bapak kula sapa, siapa? Ulun wis crita, kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Ayang-ayang meneh. Aku ora percaya, kula mboten percaya nek kula kedadian saka ayang-ayang. Kula nrada niku wis ngendikake kala wau sadèrèng sampeyan rawuh mriki. Kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Wis ora percaya. Nek sampeyan ra tekan iki pulun rada tak jambut nyawar. Kocek aja. Aja ya Bagong aja. Ulun mboya ngerti. Ah, berarti sakniki wiwit detik niki kok niti. Wiwit detik ini pukulun Bathara Guru lereh sing dadi dewa. Percuma sampeyan tak takoni bapakku ora ngerti. Aladene ngondange dewa kuwi ngerti sadurunge winarah. Ngerti marang mobah musik ing titah. Mana kenyataannya? Sampeyan tak takoni bapak kula ora ngerti kok ngerti kahanan jagat iki, Njur. Piye wis aku tak takon? Hah? Aku kudu piye? Di ngatas-atas lho, Dik. Ngatas-atas. Bagong mripatipun sampun mendelik kados ngaten iki ngatas-atas. Yen ngono kowe meksa, mesti meksa. Pokoke aku nek kula nek durung entuk keterangan bapak kula sapa, taunana windanana kula ajeng teng kayangan. Tenan kula ora ngapusi ajeng kula gawe geger kayangan. Kula ajeng teng pundi-pundi pokoke. Ayo, anggere nesu nak ngendi di sini ta. Jane jan apa kayangan kok teng trenyek ra karo-karoan. Asli ra ngapusi aku. Ora arep tak guru ki. Ben teng mriko tlotok teng mriko tlotok ben kayangan ambune ra enak. Wong bila sanghong-anghong apa? Ora suruh kok hanghong-hanghong. Yen ngono kowe wani kelawan kadewatan. Ora wani sebab apa? Guntur geni guntur angin. Bagong sirnakno leburan saka jagat guntur geni guntur angin. Ora edan niku. Bocah ndugal kewarisan ditamani bledek, ditamani guntur kok malah mboten krasa babar blas. Malah niku wau mak clorot ajeng didilat karo tatit kok tatite dikop. Edian. Bagong kok ora apa-apa. Lho. Sampeyan mau malah dolanan kembang api barang apa? Stos. Amen dolanan kembang api aku lho niku nang omahe gawane long bumbung e. Nganggo plem-pleme. Emang kembang api cilik-cilik ngono. Ah, Mas, ndak masalah tumrap kula. Kita kuat nampani Cis Trisula, Cis Jaludara. Ulun ngakoni keunggulan kita, Bagong. Oke. Silakan. Wis bae ketoke aku modar tenan iki. Nek wis ora apa-apa ya wis men wis rada gleleng iso. Kena guntur geni guntur angin wis ora apa-apa wis ora masalah. Iki pusaka ngaran Cis Jaludara. Cis Trisula. Ulun tamakke badan kita mesti lebur tumpur tanpa dadi. Pon mang tamake men lebur bangane dadak nyaring. Pun nggih pun mati dening ulun. Pun mang tamake gawe.
dadi masalah iki. Sababe apa? Nek namake pusaka ning peteng ning dada ora ning ngendas. Ki potong aku petak ki. Asem iki. Ayo tak potong kaya Ronaldo. Kok dicowes nganggo gaman marai berset petak. Wah, wis samyem pangling ki. Kok pun kados mboten Ronaldo Kamas ana cilaka iki. Kowe gawe nesu ning Bagong kowe. Ayo pusaka meneh sing tak tamake. Ora-orane bakal tak tinggal loncat. Aduh Kakang ketiwasan. Edan kecekel neh aku. Sabar. Duduk manis. Aduh. Cilaka Adi Guru tindak kaya ora omong-omong. Aku kaget arep menggok kaya disaut Bagong. Ketangkap yang kedua kali. Jenuh jerah apa tidak? Wis ketangkep pindho kaya mesti ora jerah kowe. Ora jerah kowe. Parat kowe ya. Wis ketangkap dua kali mesti arep bertindak yang tidak senang. Kosek aja gawe dredeg aku. Aku kira melu-melu. Sing nibake Guntur Geni Guntur Angin mau Adi Guru, sing nibake Cis Jaludara mau ya Adi Guru. Aku ngerti ta, kita ngerti ta ulun mung teko nang mburi. Ora melu apa-apa ketok sikep ki. Iki terus aku kudu piye Pukulun Rada? Aku harus bagaimana? Kita arep takon bapak kita marang sapa meneh wong Bathara Guru ya ora ngerti. Kudune guru ngerti. Guru ki sing gawe rapot kok ora ngerti. Ulun ki jane seneng ngomong karo kita. Ning kita ki nek jak omonganmu di blender dono, blender dene. Ora dicekeli kok. Ah mesti blender dono, blender dene. Nek dicekeli ora bakal blender. Ngono kuwi. Ngene gemantung karo sing dijak omong. Belum nyekeli apa ora? Aduh piye? Hah? Ulun mboya ngerti. Mbok obat ngono. Omong karo watuk ora ngombe obat ora. Wah, ya wis ben ya. Terus piye kula kudu piye? Ulun ya mboya ngerti, ulun ki ora ngerti tenan Bagong mboya to bedah dodo ulun mboya ngerti. Wah, wis kudu nandi meneh. Pukulun Bathara Guru mabur kaya ngono. Lah kowe arep nututi piye? Lha kok sik kita ora ya iso mabur to? Kaya mau kita ki nututi ulun mabur. Woi, jandeng lali aku. Bangkekan nggo pancatan. Trembelane tenan. Dumen rada ki rada wungkuk terus bangkane nggo pancatan. Wah, bocah kok kaya ngono. Nah, Kakang Semar kaya ora ngilik-ilik. Wah. Aku wis monggo ditimun sekecaken ning nyun pamun lho Di ngatos-atos Di. Kedah prayitna ing pangandikan. Menawi boten prayitna mangke Bagong malah saya ngombro-ombro pangarti. Mastunomo sidam sekaring bawana langit. Ora nyono babar pisan kadewatan ulun asor merga saka pokal gawene Bagong. Ing atase mengpana kawan kaya ngono lah kok malah ngedapi-dapi temen kekuatane. Ulun meh wae kewirangan. Bagong mbaya tok endhake pepinginan kita. Aja kaya mengkono, ulun ora bakal bisa nyembadani. Ulun wis ngomong apa saknyatane. Wis paring pangandikan saknyatane bab asal-usul kita. Ning kita ora percaya, ulun kudu kepiye meneh. Kula ning nyuwun keterangan. Bapak kula sapa niku mawon tok ora macem-macem. Edan Bagong.
lambang panepas wulan upamaneka lintang toya kusuma yana sumawur langening kalanggawana gelar pandaan muncar non lir kekonang surem sorote tan padang Bapa Bendara kula Gus sungkawa mboten kepengareng paring pangandikan kepareng kula cumadung dawuh Ndara nggih Gus kepareng kula cumadung dawuh nggih Ndara kepareng kula cumadung dawuh wonten menapa kok Ndara ketingal mboten karenan penggalipun nggih Den kepareng kula nyadong dawuh Ndara Kakang Semar kula nolo garing apa dene kowe Bagong wektu dina samengku nggonku tansah kendelan ora kok ana perkara bab ingkang wigati ingkang siningit ning jroning ati babar pisan ora nanging sumurupa Kakang dina samengku dina pasewakan negara ing Amarta Arjuna meh wae kalipyan yen to dina samengko iki dina pasewakan mula tumuli aku nganti marang Kakang Semar ingkang wigati daya-daya prapteng ana ing negara Ngamarta mundhak dadi pengantu-antuning Kanjeng Kaka Prabu Darma Kusuma Kakang menika langkung prayogi Ndara sing jeneng panjenengan kudu tetep karo kewajibane iya Kakang Semar pancen bener mengkono mareka den prayetna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaraning tengah latar milang lintang Bima Sekti mengkono Kakang nggih yen to pancen kaya mengkono ayo anakmu aja ning kengkeri prapta negara Ngamarta swawi Ndara kula dherekaken Gus lang ing griya mangu mangungkung
Miat langening kalanggiwana gelar pandhan muncar non lir kekonang surem sara tetang padang om Koko Prabu sawetawis rawuh paduka Kanjeng Koko Prabing Ndorowati ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk Sandhawa Pada paduka Kanjeng Koko Prabu. Inggih, Yai. Kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Raka ing Ndorowati. Namung kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pudyastawanipun ingkang Raka kunjuk. Koko Prabu kula tampi nggo jimat paripik dayana ing kasantosan. Kresna kakangku aku ngaturake bekti. Iya ya Dimas. Werkudara ndak tampa, ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadekake jimat. Koko Prabu sembah bekti kula, Koko Prabu sembah bekti kula. Iya ya, kembar ndak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana kembar. Kula pundi nggo jimat niki? Kula pundi nggo jimat paripik dayana ing kasantosan. Koko Prabu sawetawis anggen kula ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu riklenggan sakmangke mboten sanes namun nedya kula kanthi ngrembak babagan negari Ngamarta jumbuh kelawan kewajibanipun nata ing Ngamarta anggenipun tansah kedah angasta kendho kencenging pernatan amis bajining kawontenan. Yai kula nderek rumajeng namung semantena
mugi andadosna ing kawuningan menapa boten langkung prayogi menawi anengga dhateng jangkeping para Pandhawa. Liripun kados pundi paduka paring dawuh ing mekaten? Inggih. Amargi menawi boten jangkep samangke badhe tumpangsa anggenipun badhe manata negari ing Ngamarta. Wilingi saking menika sawetawis katengga langkung rumiyin samanipun kadang kula pun Arjuna sumados sakmangke menawi ngembak babakan kendho kencenging negari kadang kula ing Madukara ugi sampun mangertosi menawi dados sabda paduka Yai Prabu ing Ngamarta, Yai Prabu Darmakusuma. Sarating pandam sumula madangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngrengeng sang dyah manah engkung sumungkem guling ing dereng ngantos paripurna sami Mbawacana kasaru ingkang abiyantara miwah ingkang rawuh madyaning negari Ngamarta nenggih Iwang Pikulun Jatimurti akarya cingak sangya para Pandhawa. Long ing tiya mangungkung kandhuan limang kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur ing pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun iya Puntadewa Luntama karya bombong tias ulun pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Kresna Luntama akarya bombong tias ulun ulun Bathara Guru aku ngaturke sembah ya Werkudara Luntama wonten menapa pukulun dene sumengko rawuh paduka Iwang Pada pukulun manik manya wonten negari Ngamarta kepareng ambabarana dhateng ingkang wayahipun Puntadewa wonten menapa dene paduka pareng rawuh wonten ing negari Ngamarta pukulun Puntadewa apa dene sira Kresna sumurupa nggih nganti ulun keplayu saka ing kayiwangan sayekti dina samengko kayiwangan ana untran-untran lho wonten untran-untran iya pancen mengkono menapa wonten titah ingkang minggah dhateng kayiwangan tumuli damel geger menapa wonten satunggiling nalindra ingkang wantun badhe anjungkeng kawibawan Suralaya Puntadewa dudu iku ingkang dumadi nanging bener kang dadi aturing Kresna lamun ana titah pujangkara ingkang wani munggah ning kayiwangan sayekti titah mau gugat kelawan panjenengan ulun supaya ulun bisa lan ngerti sapa wong tuane titah mau nanging sayekti ulun wis ngaturake apa kang dadi kasunyatane ewadene titah mau tetep ngamuk ana ing kayiwangan titah menika kala wau sinten pukulun menawi kepareng kula kalian kadang-kadang kula para Pandhawa badhe amapakaken dhateng titah kala wau Mboya Unalya kejaba mung adi kita Puntadewa ing ngamuk ana ing kayiwangan teka duweni kadigdayan ingkang edap-edapi Tanalya kejaba mung Panakawan Bagong Puntadewa jagat Dewa Bathara jagat pangestu karo wae lah dalah Werkudara Bagong sing gawe geger kayiwangan. Wah, ora pati dugamana. Kaya ora diwulang karo sing gerak. Ing atase derajate Bagong wani ngobrah-abrik kayangan. Kresna Lilanana aku tak goleki karo Bagong. Dina samengko ngoyak kelawan panjenengan ulun Werkudara. Wah, caedan.
Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang maweh gandrung. Sabaran katulu wukir moyak mayik saking Dyas Baliwur. Surapati nduga mana ora lida ujaring wong daplok. Pukulun Bathara Guru mabur mudhun ana ing jagat. Aku wis mbaten mesti sowan para Pandhawa. Apa dianggep dume Bagong musuh para Pandhawa wedina wae piye? Tetep bae aku arep takon nek ora ana sing menehi keterangan karo wong tuaku. Aku ora bakal nrimakake marang sapa wae. Yata laruta saking Gudha Sang Kurakala. Yen namutusa Sang Sri nalika semanten ki Lurah Bagong ingkang linenggahan Sang Hyang Bathara Wenang. Mila luput senjata tawa katingal digdaya sekti mandraguna. Nalika semanten sigra Sang Hyang Wenang ginakaken daya panguwaos. Bagong sigra ngambah dirgantara parandening mangke. Bingung ki Lurah Bagong sabab lumarap wonten ing kayiwangan Ngondarandir Bawana. Lho. Werkudara. Iya. Apa Hyang Jagat Girinata? Apa ya kelakon atur Dara? Wah, nadyan aku dhewe bingung. Jarene diuyak Bagong kok bareng tekan kene ora eneng sapa-sapa. Bagong ya ora katon. Apa Bagong wedi merga Hyang Pikulun Jagat Girinata mlebu ning negara Ngamarta? Aku dhewe ora ngerti. Lho, kok sik? Lah kae Janaka to kae. Arjuna wonten paring adhawuh. Kakang Semar, nggih. Nala Gareng, nggih. Iki Petruk to? Nggih. Lho Kak, kurang siji iki nendi? Niku mau keri ngemper-ngemper ning ngono apa? Jauh sawo ora? Ora. Gogrokan iki. Lah iki. Wes sinuwun Darawati. Bekti kula kanca nggih, Den? Iya tak tampa. Bagong. Nggih, bekti kula nggih, Ndara. Iya tak tampa. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Ngene. Kowe tak kandhani ya. Nggih. Hyang Pikulun Jagat Girinata iki mau rawuh ning Ngamarta. Rawuh wonten Ngamarta. Iya. Wigatosipun pradul kan para Pandhawa yen to kayiwangan geger diurak-arik karo titah sewantah. Sinten ingkang wantun ngorak-arik kayiwangan? Iki malah aku bingung. Lah pokoke kok ora ngerti iki piye to? Kula mboten ngertos saestu. Kula mboten mangertos sinten. Koko Prabu sampun anjihaken kalawan kula. Lho lah iya, ning kowe ora ngerti tenan? Mboten. Kakang Semar ya ora ngerti. Mboten. Nala Gareng ya ora ngerti, mboten. Petruk ya ora ngerti, mboten. Bagong ngerti ora? Masalah napa to? Kowe ngerti ora lelakoning Hyang Pikulun Jagat Girinata? Lho, Hyang Pikulun Jagat Girinata ki napa? Wah, ora sabodele iki. Kowe ngaku apa ora? Ngaku tak gecek sirahmu, ora ngaku tak pateni. Kowe sik Werkudara sabar, sabar kowe sik to. Napa, Petruk? Ya mbuh aku ora ngerti kok ya. Enten apa to, Ndara? Aku ora ngerti, Petruk. Hyang Pikulun Jagat Girinata rawuh ning negara Ngamarta. Terus ngendikane Hyang Pikulun Jagat Girinata kayangan diurak-arik dening menungsa lumrah. Kok Koko Prabu Lendangu kalawan aku sajak Cubriya kalawan aku. Ora karo kowe Janaka. Ning kowe apa ora ngerti tenan? Mboten saestu. Semar ya ora ngerti. Kula niku ora tau goroh wong tuwa.
Bagareng ya ora ngerti. Wah, mbok ya sumpah ye. Ora percaya ora. Petruk ya ora ngerti, mbok mangungkuli kitab suci dhuwur kula sumpah wani. Bagong ya ora ngerti apa piye ora guyu lho. Tenan iki aku takon tenan. Bagong, terutama Bagong ngerti ora? Masalah napa? Iwang Pikulun Jagat Girinata neng Ngamarta Welo. Sebabe kayangan dora arek menungsa. Lho, kurang ajar temen kowe. Sapa menungsane kuwi? Lho, kowe iki piye to? Lho, lha piye? Lho kowe iki ngerti ora? Wah, lha piye to iki iso tak tanya kresnane iki. Sik ora aja nesu ditutur kresnane ora. Mbebingung ati kowe. Wah, mencla-mencle. Ngendikane iki wong Pikulun Bathara Guru sing ora arek kayangan kowe, jarene kowe gugat takon sapa jenenge bapakmu. Wah, fitnah iki, Tru. Fitnah, Tru. Ge, se. Mangriyen Den, mangriyen ampun kesusu. Bagong niku kali kula pirang-pirang dina iki ora tau pisah. Neng omah ya kali kula, niki wau Swandara kali kula, gara-gara ya kali kula. Ora tau pisah kali kula. Engko gak Iwang Pikulun Bathara Guru sing mencla-mencle. Petruk aja kurang ajar, kae dewa kae iso wae mencla-mencle. Gurune teng pundi wae oklek-okleke modar. Ayo Semar nesu lho niki. Nek nganti sampean ngarani Bagong, Semar nesu tenan ya Pak ya. Bagong anak kula niku ora tau werna-werna. Ora tau aneh-aneh. Lah kok dadi diarani sing aneh-aneh? Bagong, non. Yen kowe iya ngaku iya, yen ora ya ngaku ora. Iya, Gong. Ora. Wah cangkemmu ora kena dienggo omong. Ora, Den. Tenan apa ora? Ora sumpah mbok wani suntet. Rezekiku sak teluse wis to, modar sek nang kene. Wani sumpah kula mboten. Kok sik Bagong digawa ning negara dhisik Arjuna. Nggih. Mengko yen pancen kebukten luput tetep kudu dipatrapi pidana. Yo, aku mathuk. Nah yen kowe ora salah, kowe mesti bakal keluar saka dedusan sing mbok sandang Bagong. Oke, ora wedi aku wong ora salah. Tenan ning anggringku aku ora ngopo-ngopo ditanono. Kak kisruh sisan. Wah, caidan. Bagong nek kowe ora salah ora wedi, rasa wedi ora, Mir. Nek ora salah rasa wedi, Gong. Musuh apa-apa nek ora salah, nek diwarai rasa wedi. Ora wedi. Ayo, oke aku dirangkat sik ora masalah. Nek nganti aku engko ora salah, kowe kuwi do getun ngangkat aku tak kandhani. Toro. Iya. Lah kok dadi aku malah bingung. Mongko Bagong tetek banget nggone rumangsa ora salah. Iki piye? Wis dinteni. Pundhate ngelakon. Gusti Maha Adil mesti menehi pepadhang tumraping Pandhawa. Bang Wangaruna katinetraning Anggarapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene dunganing kunglir wuwu sing pini panca ing anake sapa yaene klitian iki aja ngawu gawar ngawur Bagong. Kita kuwi mergane bisa digdaya ulun ingkang ngemong raga kita. Kita dipatrapi sarta ditibani pusaka saka Bathara Guru ora apa-apa iki merga saka ulun. Nek saiki kita ditibani pusaka mesti mati. Wah. Panjenengan sinten Bu Kulun? Ulun Sang Asih Prana. Asih? Iya. Kok lanang? Ulun Sang Hyang Bathara Wenang.
Oh, Sang Hyang Bathara Wenang sing nggih pondhong kula nggih. Iya. Kita arep takon apa Bagong ulun ingkang bakal paring wangsulan. Kula niku mung bingung pengen ketemu ale bapak. Bapak kita Semar. Lho. Bisa tak kisruh sisan kene. Kula niku wis ngerti nek bapak kula Semar. Nek ning anu wangsulane bapak kula niku Semar kula ora dakal kedarang-darang tekan mriki. Bagong Dalem ngene. Biyen nalika Manikmaya kadereng lan kepingin dadi dewaning para dewa wekasan atur pelapuran ingkang ora sak mestine kelawan Sang Hyang Bathara Tunggal. Bathara Tunggal kuwi bapakne bapak kita. Ya kuwi Semar. Eyang. Iya. Eyang Tunggal. Tunggale teng pundi? Jenenge Eyang Tunggal. Oh, nggih. Tumuli Semar dikon mangan pagering bumi ingkang sisih wetan. Ismaya nalika semono jenenge lan Tejamaya ya Teja Mantri dikon mangan pagering gunung sisih kulon. Kekarone padha bubrah ragane wekasan ditundung urip ana ing jagat. Nalika semono Tejamaya dibuang ana ing jagat sabrang dene Ismaya dibuang ana ing jagat tanah Jawa. Nalika semono durung ana bangsaning menungsa sing urip ana ing jagat kuwi bangsaning jin. Oh, nggih. Lah, nalika semono ulun dhewe ingkang darbe penemu nalika si Manikmaya nglarapake kelawan kadange sepuh ya kuwi si Ismaya sowan ana ing Ngundarantir Bawana nyuwun supaya diparingi ruwang. Nggih. Terus nalika semono ulun paringi ruwang ya kuwi wujude ayang-ayangane Semar ingkang ndak puja dadi wong kang ndugal kewarisan. Tumuli diparingi jeneng Bagong. Mula sak temene kita kuwi anak Semar sing tuwa dhewe Bagong. oh, ngoten. Iya. Wah. Anggere mulai ngethaki Petruk. Adikku ora masalah. Ning tetep kita ingkang tinemu ragil dadi perkarane kaya mengkono kuwi. Kena ngapa kita ora percaya marang Bathara Guru? Merga Bathara Guru mboten ingkang muja kula. Sing muja kula saking ayang-ayang wujud manungsa niku pukulun Sang Hyang Wenang. Iya, pancen ulun. Nah, nek panjenengan sing paring dawuh kula wis percaya. Ning sa kula pripun niki napa ya bali dadi ayang-ayang melih? Sesuk ana candhake lelakon dhewe Bagong. Oh, ngoten. Iya, ulun durung bisa mbabar ndak ndisiki panguwasaning Gusti. Oh, nggih. Wis kita lega. Pun. Alah gene meng kaya ngono nggekno ket sore kok gayange ra jamak-jamak. Dina meng alah wis jan wis. Wis. Iya, pancen kudu kaya mengkono Bagong. No nggih. Kita bali ning jagat merga bojo kita ingkang kita dawuhi wujud Bagong dina samengko dirangket dening Pandhawa sabab dikira kita ingkang ngosakasik kayiwangan. Walah yem. Lek mbelani karo aku jan lahir batin tenan yem. Nggih kula tak wangsul. Iya, kita mudhuna ning jagat. Oh nggih. Ane lek medhon pripun kula ora iso mabur. Kita iso mabur merga saka ulun. Lah nggih lah terus saniki kula ora iso mabur lek arep medhon pripun dadali. Ulun kita sipat angin supaya aja nganti pati-pati tiba negara Ngamarta Bagong. Sendika.
Janggan sing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung tabah ya Gong siap wong ra salah santai wae Tru ayo pukulun menika ingkang abdipun Bagong wong kang kaya kowe wani gawe rusak kayangan malah samengko bisa gawe srana ulun tedhak ning Madyapada kita nandhang luput Bagong nuwun sewu kula niku mboten tumindak napa-napa pukulun kula niku mboten tumindak napa-napa mboten ngoyak-oyak sampeyan kula niku nderekke Ndara Janaka Ali Petra ya Tru heeh niki kula nganggo seksi Petra Ndara Janaka nggih dadi seksi inggih pukulun Arjuna kita mboya usah melu-melu merga saka pokal gawene Bagong kaya mengkono ulun kewirangan wong kang wani gawe wiranging Iwang Pikulun Bathara Guru tetep kudu ulun cemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Kula niku salah apa Wah jan, Gong, sabar ya Le. Arep ora salah ning nek kowe ngadep Iwang Pikulun Bathara Guru ki nyawamu aja karo ning mbon-mbon. Santai, tenang wae lho kowe iki. Aku mesti mati wis to santai wae. Wong kok teteke kaya ngono ya Werkudara. Wah, caidan. Ngadep Bathara Guru sak penake dhewe. Asli kula niku mboten tumindak napa-napa. Bagong, nun. Mbok ya aja ngono nek tumindak akonana. Walah, jan wis. Iki wis termakan hasutan Bathara Guru kabeh. Kabeh do nyalake aku. Piye wis nek kaya ngoten niku kula tak takon. Pripun? Kita tetep bakal ulun cemplungake ning Kawah Candra Dimuka Bagong. Petro, nun. Sapa kae? Mboten ngerti aine kok mara tamu niku. Assalamualaikum. Gong tak antil lho. Kowe ngapae? Ha kok suaramu? Aku kira nyuara apa-apa wajan wis. Wong salah kok kesalah terus ta iki. Karena iki wis meneng wae lho, Tur. Truk. Ora. Petro, nun. Tilikane ana? Nggih. Ora masau kok iki lagi ana pengadilan Bagong arti adili kok dodak-dodok ora. Hai. Lho. Kok andang tekan jaba, Gong? Ngapae kowe? Ora kok andang tekan jaba. Aku kan maneng jaba antil modar kowe. Ora kok sapa? Wis ta. Akeh sing kono kae sapa kae? Padha kowe persis ngono kok. Ayo ndono karo aku. Apa lakon apa-apa kok dadi kembar, lakon apa-apa kok dadi kembar. Petro iki piye kok kaya ngene iki? Wah, edan Petro malah nggawa boneka Bagong. Iki yo ngopo boneka Bagong? Iki Bagong ing tenan kok. Bagong kok dadi loro. Iki kok malah ana loro apa ana kawan Bagong? Piye? Pukulane wis arep nyemplungke aku nang Kawah Candra Dimuka. Tak rubat lho. Lho kusik-kusik. Aja ngawu gawar ngawur. Iki ndi Bagong sing saknyatane? Yem salima yen aku tak matur ndak rampung-rampung. Nggih ngestaken dawuh ora nyuwara Bagong. Nggih ngestaken. Ah, salin. Mundur. Bagong kepiye? Niki kula wau bar sowan Iwang Pikulun padha wenang. Pukulun mboten sak wedi, pukulun mboten sak gila, kula wis entuk keterangan saking Iwang Pikulun Bathara Wenang. Wis ketemu lan wong atuwa kita. Ulun ki mboyagara. Lamun ketemu kali wong atuwa kula. Wis nggih sing duduhi sapa? Iwang Pikulun padha wenang nek mboten dados mang sowan Iwang Pikulun padha wenang. Wong atuwa kita sapa? Wong nyatane kita ora kuwi ora ana sing anakake. Sik ta tak jelaske. Kula wis marem butuhe kula wis tentrem ati kula. Kula wis ngerti sak nyatane. Ketemu karo bapak, Gong. Ketemu. Kowe anake sapa? Anake Semar. Aku mengajek. Wis ben sing penting terima aku. Nek keterangane aku iso asal-usul saka ndi aku wis ngerti. Oh iya, aku asal-usul saka ndi? As mengkon ning mengece nek tak omong rasane. Oh iya.
ninging kita wis ngrusak kayangan. Apa to sebabe kula ngrusak kayangan? Merga sampeyan ajeng mateni kula cemplungke teng kawah Candra Dimuka. Niku dawuh Hyang Padawenang. Mula Hyang Padawenang mboten trima nek kula dipateni teng kayangan kalih Bathara Indraduk nalika semanten weteng kula dicubles nganggo tombak. Nek ora pitulungane Sang Hyang Bathara Wenang kula ora bakal urip. Mula wis pantese ngendikane Sang Hyang Bathara Wenang ken nyampeke teng sampeyan. Niku wis dadi undu-unduane, tandurane elek ya undu-unduane elek, tandurane becik ya unduanane becik. Niki nek sampean mboten percaya kali omongane Bagong, niki wau Hyang Padawenang dawuh Bagong, nek Manik Maya ora percaya karo sing tok omongke kuwi dawuh ulun kang bakal terjak ning Ngamarta ngukum kalawan Manik Maya. Iya Bagong ulun percaya Bagong. Apa tenan Bagong? Sing endi? Sang Hyang Padawenang arep tedhak dhewe ning Ngamarta nek Iwang Pilun Ndara Guru ora ngakoni. Ora. Iku ya pinter ngono lho. Amen gek rampung e. Nek ora ngono kok dadak perang meneh. Ndak-ndakke jam. Iya Bagong. Ning kowe mau ya ning kayangan tenan. Heeh, ya nggih. Lho. Kok sik. Sing lungguh dampar kok kowe iki ngopo? Ora ana sing lungguh ya. Ana tempat kosong ya tak pakai. Kuwi iki dampare Yai Prabu Darma Kusuma. Bagong wong edan sak penake dhewe dampare ratu. Wis mulai iso gelut iki wis. Ratu ra iso gelut dadi iso gelut. Iya Bagong nggih. Semar nanti, Tru? Ah kaya ngono. Piye, Tole? Aku wis ngerti Pak sejatine. Asline tuwa dhewe anakmu iki aku to, Pak. Jane iya. Ning merga kabeh mau kudu nganggo Petruk Gareng tak dadekke sing tuwa kowe sing enom. Ya ora apa-apa. Berarti aku nek sia-sia Petruk ora kualat. Mula kowe unek-unekke Petruk, unekke Gareng, ngapak-ngapake Petruk ku tangeh kualat wong jane umure tuwa kowe. Oh iya. Oke. Tunggu besok malam. Lho. Kok njur ngancam besok malam barang wis kene wis rampung kok iso besok malam. Sia-sia karo Petruk aku. Sia-sia karo Gareng. Ora kualat ya, Mir. Iso. Saku wis marem, Pak. Nggonku gugat ning kayangan wis ditampa karo Sang Hyang Jagat Girinata lan wis dinehi keterangan karo Sang Hyang Padawenang. Alhamdulillah, aku wis ngerti asal mula bukaku, Pak. Tetep aku nderekke bapak tekan jaman apa wae, Pak.